Kitab Zabur bab 17 ayat ingkang setunggal ngantos 18. Anggitane Prabu Dawud. Sang Yehuwah kang dadi pepadangku lan pamartaku. Sopo kang dak wedeni? Sang Yehuwah kang dadi bebetenging uripku. Sopo kang marakake aku gemeter? Nalika para durjana padha nempo marang aku arep mangan dagingku, yiku saking satruku lan mungsuhku banjur padha kejengklok lan tiba. Senadyan akeh bala kang padha ngedhekake tarup ngepung aku, atiku ora giris. Senadyan tuwu peperangan, atiku tetep pracaya. Sak prakara kang wis dak suwun marang Sang Yehuwah, yaiku kang dak pengini uga bisa manggon ana ing padalmane Sang Yehuwah ing selawase urip. Nyawang katermane Sang Yehuwah sarta ngrasakake nikmate ana ing pasucene. Sebab Pangeran ngayomi aku ana ing pasanggrahane. Menawa ana bebaya, ngaling-alingi aku ana ing papan kang delik ing sakjroning tarupe. Panjenengane merenahake aku ana ing sak nduring parang. Saiki sirahku jejeg ngungkuli musuh kang ngepung aku. Ana ing tarupe aku bakal nyaosake korban panuwun kanthi surak-surak. Aku arep ngidung lan ngrepekake mazmur kagem Sang Yehuwah. Duh Yehuwah, mugi kersa miyarsakaken pasambat kawulo ingkang kawulo unjukaken. Mugi paduka kersa melasi kawulo, so kawulo mugi kaparingono wangsulan. Manah kawulo derek dumateng pangandika paduka, sira ngupaya wedananing sun. Wedana paduka inggih lajeng kawula upadosi Duh Yehuwah. Paduka mugi sampun nutupi wedana paduka dhateng kawula. Paduka sampun nampik abdi paduka klayan bebendu. Paduka menika pitulungan kawula. Kawula mugi sampun paduka tampik soho paduka tilar. Duh Allah juru wilujeng kawula. Senadyan bapa biyung kawula nilar kawula, nanging Sang Yehuwah ingkang mupu kawula. Duh Yehuwah, kawula mugi paduka paringi pitedah bab paduka, sarta lampah kawula katuntuna wonten ing margi ingkang ratin, margi saking wontenipun mengsah kawula. Kawula sampun paduka ulungaken dhateng hawa nepsunipun satru kawula, awit sampun wonten seksi-seksi doro ingkang sami nglawan kawula. Kalian tiang-tiang ingkang kadunungan dereng badhe niksa. Saknyata aku ngandel yen bakal nyumurupi kabecikaning Yehuwah ana ing gumining wong urip. Padha nganti antia marang Sang Yehuwah, padha dipanggah lan ditatak atimu. Padha nganti antia marang Sang Yehuwah.